Ora apa-apa engko tekan omah ke ono karbit. Engko suwe-suwe ya Bang. Yo, diaturke pepeling, monggo buka celuk Mbak Suci. Monggo. Langgame sik. Monggo ayo. Neng ndi urute iki jane kok. Ning kono lho. Kene lho kowe iki. Kono lho, Mas. Ora ngewehi ngatur ae. Ya Allah, kuwi wong apa to ya? Wong-wongan sawah. Ya, Nduk. Yen wahan sine tansah dieling wis wasine padha dicake Monggo pur sedaya. Terima kasih matur nuwun sampun dipun aturaken pepeling. Nggih. Niki tatah ngawala sing kula tampi Mas Yuda. Nggih, Mas. Nggih. Niki wonten sing ngersake langgam angenteni. Nggih. Wonten wajibipun Rp100.000 saking Mbak Yuda Kas FC Taiwan. Oh nggih, matur nuwun. Nduk niki wis saged angenteni. Nggih, oke. Ya, ning kula nyuwun dibawani sik. Bawanipun menapa mangsa borong nduk niken. Bakune tibane langgam angenteni niki wonten bebingah 100.000 nduk ditampi saking Mbak Yuda. Nggih, ditampi. Nggih. Mbak nuwun Mbak Yuda. Modal masa gak? Ono salah ping loro. Ora iki ya ora nek mondole iki lho gak enak. Ora nek mondole dijenengi dhewe. Diagem to blangkone diagem. Kaya dienggo. Nah, ben ketok nek kaya wong. Ha iya. Monggo. Bawane Pangurinoso nggih, Mas. Nggih, siap, monggo. Korinasa. Boleh, monggo. Pangkur Rinoso. Tenan